bintang kan iku. Elok tenan. Janela ta? Iya. Ngaturaken panuwun menika kok diteruske. Iya, iki mandheg sik. Iki gelar budaya berbasis digital. Ngopo dalam rangka promosi desa wisata. Iya. Kula ngaturaken panuwun marang Bapak Kepala Desa, Bapak Mahmudi lan Bapak Sedes Pak Komandi lan BPD Bapak Said Sudipto. Apa dene ketua panitia Pak Seyanto lan kanca-kanca kabeh. Nggih, matur nuwun ayo no. Kaya macan luwe budaya kuwi ya muga-muga ngene iki enggal nular nyang desa-desa.